Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para sesepuh jamaah pengaosan kitab hikam ingkang kaula hormati. Alhamdulillah kita saged kepanggihan malih wonten ing acara pengaosan kitab hikam menika. Mandar muga pengaosan nika membawa manfaat kangge kaula saha panjenengan sedaya, juga untuk kehidupan kita sehari-hari, mulai dari kita lahir sampai kita masuk datang swarga panggonan rahmati Gusti Allah dan yang sesuai dengan kehendak Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, sakmenika kita dugi datang kitab hikam, tetap kita dalam nomor 89. Tapi bawah sendiri yang insyaallah dengan memakai judul Hanya Al-Arifin yang dapat melihat zatnya Allah di dunia. Monggo kita lanjutaken pengaosan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Waru'yatu utawi ningali di dunya ing dalam dunya alal wajhi ngatasi dalan al-madhkuri kang den tutur. Khosotun iku kang tertentu bil arifina kelawan pira-pira wong kang makrifat. Wa fil akhirati lan ing dalam akhirat amatun iku kang umum li jami'il mukminina maring sekabehane pira-pira wong mukmin. Alima ngerti sapa Allah mingka saking sira annaka ing sak temene sira iku la tasbiru sabara yasbiru. Ngono. Angele bahasa Arab niku lek pun tutuk teng fi'il mudhari ain niku kacar-kacir. Lek sabara yasbiru, lek alima ya'lamu, lek daraba yadribu. Ngoten niku apa jare pengrungon saking wong Arab. Ndak iso dipatok lek daraba mesti yadribu, alima mesti ya'lamu, mboten, ndak mesti. Apa jare babe dhewe-dhewe. Mergane mempelajari ilmu bahasa Arab itu lebih sulit daripada mempelajari bahasa-bahasa yang lain karena ada semacam ini. Angel belajar bahasa Arab niku. An musyahadatika, tegese saking oleh sira nyakseni lahum maring Allah. Kama kaya barang huwa kang utahe iku sya'nul muhibbi, tingkae wong kang demen. Fa inna mongko sak temene al muhib iku la yasbiru ora sabar sapa al muhib an ru'yati mahbubihi saking ningali barang kang den demeni muhib. Lakin tapine ru'yatuka utawi oleh sira ningali lahu maring Allah fi dari ing dalem ikilah desa akhirat, ing dalem ikilah panggonan donya. Ing dalem ikilah panggonan donya min ghairi hijabin saking tanpa aling-aling iku muta'azziratun kang angel apa ru'yatuka. Bapak-bapak ingkang kawula hormati, dawuh niki musannif war ru'yatu fid dunya alal wajhil madhkur. Adapun melihat Allah Subhanahu wa taala dengan wajah yang telah disebutkan seperti tadi, artinya ketok nang Gusti Allah langsung tapi ana ndek donya. Itu siapa yang bisa melakukan hal seperti ini? Sing iso nglakoni barang kaya ngeten iki namung al-arifin mawon. Liyane al-arifin ndak iso. Ngaku-ngaku jenenge, aku mambengi ketok pangeran. Lek pancene tiyang niku al-arifin ya berarti betul. Lek tiyang niku mboten al-arifin, maka kita enggak bisa mengatakan salah. Ana wong ngaku awake mari ngimpi Gusti Allah, sampean ndak iso ngarani goro. Ya ndak iso benerno, soalé sampean dhewe ndak weruh. Mergane sering diucapkan la ya'riful wali ilal wali ya krana ngeten iki. Ya sak tutuke kula mbek sampean caranya menilai. Ana wong ngaku ketok pangeran, ngaku ketok Gusti Allah, ngaku ngimpi Gusti Allah. Sampean ndak tutuk akale, sampean wajib ingkar. Lho lek wis sampean tutuk, lho wis tutuk, ya mboten nonton masalah. Lho yang bisa melihat Allah dengan mata kepala ini dengan jelas tanpa ada halangan apa-apa, wonten dik donya niki namung al-arifin. Orang yang makrifat datang Allah Subhanahu wa taala. Tahu dengan kehendaknya Allah. Lek wis tahu dengan kehendaknya Allah, ya ndak susah, ya ndak bonggo, ya ndak bunga, ya ndak besar kepala, wis pokoke wis dia menyadari seluruhnya itu saking Gusti Allah. Ngoten mawon gampangan niku. Alima minka annaka la tasbiru wa fil akhirati amatun li jami'il mukminin. Lain di akhirat besok kabeh. Pokoke tiang-tiang mukmin sing mlebu nang swarga
besok ndek swarga niku kula mbek sampean bakal ningali Gusti Allah. Ndek swarga tapi nggih. Bakal ningali dateng ngarsane Gusti Allah. Mukminin mangkana fi qalbihi mithqalu dzarratin minal iman dakhalal jannah. Lek tiyang niku ndek jerone atine se ono sak pucuk, sak cuwil twitik namun dari keimanan, maka pasti dia akan masuk datang swargane Gusti Allah. Mesti niku. Gak mungkin tidak akan masuk datang swarga lek tiyang niku iman. Sebab Allah wis janji, wong mukmin niku bakal ningali Gusti Allah besok wonten di alam akhirat. Umum. Tapi lek ndek donya yang bisa melihat Allah hanya al-arifin saja. Alima annaka minka annaka la tasbiru anhu. Allah sudah sadar, Allah sudah mengetahui bahwa sakjane sampean niku sudah tidak sabar lagi ingin melihat Allah. Bagaimana orang yang mencintai Allah, betulnya mereka itu enggak sabar ingin melihat, sebagaimana tingkahnya orang yang mencintai sesuatu. Sebetulnya mereka itu enggak sabar ingin segera melihat sesuatu yang disenangi, sesuatu yang dicintai. Lah kok kula mbek sampean lek cinta nang Gusti Allah mestine cepet ndang cepet kepengin kepethuk Gusti Allah. Lah tiyang sakniki angel lek tepak pengajian ditakokne, "Bu, Pak, dalem, panjenengan cinta napa mboten teng Gusti Allah?" Cinta. Kepingin napa mboten mlebu swarga? Kepingin. Bareng ditakoni, "Kepingin cepet napa alon-alon?" Jawabane kepingin alon-alon jare. Oleh apa? Oleh lang swarga iku mati dhisik. Lek swargane seneng, matine iku sing bahaya. Ya iki diarani cinta bohong tak apa cinta temenan ya mbuh. Apa jari sampean dhewe sing ngarani. Nek diarani cinta nang Gusti Allah cinta. Tapi ditakoni kepingin apa ndak cepet mlebu nang swarga. Kepingin alon-alon jarine. Lakin ru'yatuka lahu fi hadzal min ghairi hijabin muta'adziratun. Cuma lek sampean kepingin ketok Gusti Allah secara langsung tanpa ada hijab nek donya niki angel panjene. Sing gampang niku ya ndelok Gusti Allah min warai hijab. Apa hijabe? Ya hijab barang niki wis. Kok umpama sampean ingin, ya monggo tapi angel. Ndak gampang. Karena apa? Karena memang yang diperintahkan oleh Allah kita disuruh melihat barang yang zahir, barang mukawanat yang dijadikan oleh Allah yang bisa kita lihat niki. Fa asyhadaka ma baroza. Fa asyhada mongko ningalaken sapa Allah ka ing sira bariza. Bariza kang pertelo apa ma minhu saking Allah. Ai minal athari tegese bayane biro-biro labet wal akwanilan biro-biro barang kang maujud. Ai asyhada tegese nyaksaken sapa Allah ka ing sira iya ing iya al athari wal akwan. Litaro drapun ningali sira ing Allah biya ing dalem al athar wal akwan bi aini basiratika kelawan kahanane mripat sira. Wa ing kanat senajan ono apa tilkal akwanu mengkono biro-biro barang kang maujud ono iku hajibatan kang ngaling-alingi lah kamaring sira. An ru'yatika saking ningaline sira lahu maring Allah bi aini basarika kelawan kahanane mripat sira faqat ra'aita moko sak temene teman-teman ningali sira ing Allah. Allah menampakkan datang kula panjenengan sedaya sesuatu yang jelas dari bekasnya Allah, ngoten lho. Artinya tidak mungkin ada asap kalau tidak ada api. Mboten wonten makhluk lek ndak ana khalik. Khalik niku Gusti Allah, zat yang menjadikan. Lek bahasa bintang film diganti bahasa sang halik, bukan sang halik, sang khalik. Niru, ojo diwawahi. Bahasa Arab kok diwawa bahasa Inggris, bahasa Indonesia. Sang khalik ya sang khalik, ojo sang halik. Koyo tunggale I love you, amen ojo elep ndak gelem wonge. Utawa I love ya ndak gelem. Lek bahasa Arab ojo di bahasa Indonesia no. Deleng nggih. Khalik ya sang khalik, jangan sang halik. Litarahu fiha bi aini basiratika. Allah menampakkan kepada kita dari asar-asarnya Allah. Allah menampakkan kepada kita tentang asar-asarnya agar kita bisa melihat Allah di dalam asar itu dengan mata penglihatan kita, walaupun sebetulnya barang yang diwujudkan itu menghalangi kepada kita. Dan Allah tetap menyuruh kita untuk melihat makhluk itu, tujuannya supaya kita melihat Allah. Dan artinya lek sampean ketok makhluk berarti ketok kholik, ngoten lho. Mau tidak mau sampean ketok kholik. Ono wong ganteng. Di balik wong ganteng itu sampean mesti ngomong sapa sing gawe iki? Allah. Ono gunung gede.
Sapa sing gawe gunung iki? Ya Allah. Ana watu gedhe. Sapa sing gawe watu niki? Ya Allah. Kita melihat Allah. Sudah pasti. Masya sampean muni aku ketok watu. Sakjane duduk ketok watu. Ketok Gusti Allah nih. Walau min wara hijabin senajan saking bulin aling-aling. Wa dzalika utahe mengkono-mengkono faqad ra'aitahu karamatun. Iku karomah minallahi saking Allah laka katu sira wa inayatun lan pitulung minhu saking Allah bika kelawan sira haitsu lam yuhjibka. Dalam sekiranya orang ngalang-ngalangi sapa Allah ka ing sira anhu saking Allah hitun yang dalam dunia aidon bodoh karo kelawan akhirat. Sampean itu sudah mampu mengeterapkan, sampean melihat sesuatu itu berarti sampean di dalamnya melihat Allah. Berarti sampean niki wis oleh karomah saking ngarsane Gusti Allah. Ukurane ya apa carane? Ya ukurane ono di ati. Sampean sakniki nyambut gawe nuku ono di pasar. Jenenge tuku di pasar jejer-jejer, dodol bawang, pinggire dodol bawang, pinggire dodol bawang, pinggire dodol bawang, pinggire dodol bawang. Wong tuku iku ndek sampean niku kok liwat tok tapi tuku ndek sebelah sampean. Krono tukune sampean ndak payu ndek ati niki rada obah pegel. Lek sampean niku pegel, berarti sampean niki durung ketok Gusti Allah. Napa kok diarani mboten ketok Gusti Allah? Nggih. Krana sampean nganggep bahwa sing mlaku iku menungso. Tapi lek sampean menyadari bahwa yang jalan itu hanya zahirnya saja manusia, intinya mereka itu jalan di hadapan kita adalah Allah yang menjadikan mereka jalan saja di hadapan kita. Dan tidak membeli pada toko kita, tapi membeli toko di sebelah kita, membeli di toko sebelah kita. Itu kehendaknya Allah. Ya kula sampean ndak bakal pegel, ndak bakal muring-muring, polahe kalah saingan. Kalah saingan muring-muring itu berarti nggak sadar kalau bahwa yang menjadikan segala sesuatunya niki Gusti Allah. Lek ono wong bersaing dalam satu kontes perebutan apa saja, dia kalah tapi dia nggak marah, berarti dia itu orang hebat. Lek rebutan kalah terus ngambul niku berarti ndak hebat itu, Pak. Berarti dia itu nggak tahu kalau yang menjadikan kalah dan menang ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Lek wong niku sadar yang menjadikan segala-galanya itu Allah, yang menjadikan kalah adalah Allah, yang menjadikan menang adalah Allah. Ngapain kita akan sakit hati? Nggak perlu loro hati. Bah kalah saingan, bah ya apa iku kabeh wis karepane Gusti Allah. Sing penting sampean wis mari usaha. Wis mari usaha ya wis. Apa jare iku wis? Apa jare Gusti Allah? Kita hanya punya usaha. Ketentuannya ono di Gusti Allah. Lho lek wis punya kesadaran yang seperti ini. Sampean pamene kepingin kursi niki. Temen sampean kepingin nang kursi iki. Lho lek hasil ya ndak terlalu bangga. Lek gagal ya ndak terlalu susah. Apa sing kate ndadekno susah? Wong ku kabeh tek Gusti Allah. Mboten perlu sampean susah niku. Enggak perlu sampean bingung niku, mboten perlu. Tenang aja lah. Biasa-biasa saja. Lek wis duwe ati tenang dalam keadaan gagal atau sukses, iku berarti sampean wis oleh karomah saking ngarsane Gusti Allah lan inayah. Artinya sampean tetap bisa melihat Allah dengan zahir. Seperti sampean bisa melihat Allah dengan zahir nanti ada di swarga. Wong durung wae dilakoni kok wis iso dilakoni berarti lah istimewa niku jenenge. Monggo kita terusaken buka dateng nomor 90. Sakniki bape bab liya. Bismillahirrahmanirrahim. Lama alima arikalane weruh al-haqqu sapa Allah zat kang hak. Mingka saking sira ayyuhal muridu eling-eling wong kang ngarepaken bagus maring Gusti Allah wujudal malali ing anane sifat bosen aisa amati tegese bosen min siqalil amali saking abote amal al muaddiyati kang nekaaken apa saamah ila tarkihi maring ninggalaken amal. Lawana mongko merno-mernoaken sapa Allah, mongko ndadekaken bermacam-macam sapa Allah. Aina wa tegese merno-mernoaken sapa Allah laka maring sira ati ing pira-pira ibadah rahmatan krana welas bika kelawan sira wa tashilan lan gampangaken alaika ing atase sira
li annaka krana sak temene sira iku idza sya'amta hari kalane bosen sira minnauin saking sawarna mina saking taat intakolta mongko pindah sira ila ghairihi maring liyane nau walau kanat senajan ana apa taat iku minnauin saking warna wahidin kang siji li syu'matihi la sya'amat hunnafsu walau kanat minnauin wahidin li syu'matihi la sya'amat hunnafsu wa tarokathu istisqalan lahu. La sya'amathu tegese ngeten monggo kita saking ngajeng malih. Bismillahirrahmanirrahim. Ketika Allah mengetahui bahwa kita ini punya sifat sing jenenge bosan. Ketika Allah mengetahui bahwa kita ini punya sifat bosan dengan sebuah amal, bosen niku ana kalane krana pancene amal niku abot rasanane. Ndak ana gaene maca Quran tok niku kan suwe-suwe kok blangkemen, alas-alasen. Utawa wiritan selawat tok. Wis wingi kok selawat tok tak ngali wis. Lho krana Allah itu mengetahui bahwa di dalam diri kita ini ada sifat yang namanya sifat bosan, maka Allah memberikan beberapa warna daripada ibadah. Cara wong mangan, bendino iwak terong tok kan blenger. Blenger iwak terong ngali nang iwak ndok. Blenger iwak ndok ngali nang iwak tempe. Blenger iwak tempe nang iwak tahu. Orang beribadah pun seperti ini. Mboten napa-napa kula mbek sampean niku ngali. Sing penting posisinya tetap posisi ibadah. Sampean dikei wilitan sembayang nang gurune kongkon sembayang 1000 rakaat sembayang. Kok bosen sembayang? Ibadah liyane. Syukur sing wajib, lek sing wajib niku aja sampe bosen sampean. Malah lek nek jero niku dipun aturaken ngeten terusane niki. Mangke di akhire wonten. Jadi kebosanan kita ini sudah diketahui oleh Allah. Karena Allah mengerti kalau kita punya sifat bosan, maka ibadah yang diberikan oleh Allah kepada kita ini beraneka ragam dan waktunya pun berlainan. Mboten kok kula mek sampean dikei ibadah sedekah tok mboten. Ana ibadah sing rupa sedekah. Sedekah mlenger, ana ibadah sing rupa omongan sing apik. Omongan sing apik pun mlenger, sampean ibadah rupa salat. Salat mlenger dikei ibadah liyane. Genta-genti. Ya kaya waktu ngeten lho. Lek Ramadan kula mek sampean dikei ibadah poso. Sembayangi pancet. Sembayang nggih ngoten. Isuk sembayang. Terus zuhur sembayang. Asar sembayang dan seterusnya. Ini adalah koyok-koyok ini kehendak Allah menjadikan bermacam-macamnya ibadah ini karena Allah mengetahui bahwa kita ini adalah punya sifat bosan. Ana omah tok bosan kumpul ambek bojo, metu nyambut gawe. Ibadah liyane nggih wonten ndek apa-apa nyambut gawe. Nyambut gawe sepane kesel, dikek ibadah liyane apa mangan. Supaya teges mangan dadi ibadah. Mangan wis mari mulai nang omah kumpul karo anak. Kesel kumpul ambek anak, kumpul ambek bojo, terus berputar. Niki adalah kemauannya Allah memang seperti ini. Karena Allah itu tahu kalau saya dan sampean ini punya sifat bosen. Walau kanat napa perlu ni rahmatan bika karena Allah niku saaken nang sampean. Wa tashilan alaika. Kan gampang akan datang sampean. Li annaka krana sampean niku lek bosen saking setunggale warna, maka sampean bisa pindah kepada ibadah yang lain. Walau kanat niki duduk senajan niki lamun niki. Enak lamun pun. Walau kanat lamono ono apa taat, ana iku minauin saking warna wahidin kang siji, lasa amat humoko yaktine bosen hu ing nauin an-nafsu apa ati. Watarokat lan ninggal apa nafsu hu ing nau istisqalan krana milang-milang abot lahum maring nau. Dadi andai kata ibadah niku mesak warna, pamane nang Allah sampean dikei warna ibadah sembayang tok bosen sampean. Stres. Ya satu saat sembayang, satu saat nyambut gawe, satu saat kumpul bojo, satu saat mangan. Dan semua ini adalah bermacam-macam warnanya ibadah yang sengaja diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk mengantisipasi bosene kula ambek sampean.
Allah kuasa, andai kata Allah mau sampean mulai lahir sampai mati dikai ibadah sembahyang tok katene opo? Lu kan mergane diwarna-warna iki boleh pangeran iku saken. Zuhur sembahyang, mari sembahyang dikai ibadah sing jenenge turu. Ibadah pisan. Lek turune niku mang diniati kangge negesno awak. Mari turu sembahyang, sore-sore ngaji Quran. Bosan maning dolen nang segara, melihat keindahan alam. Akhirnya di situ kita bisa mensyukuri nikmatnya Allah, ibadah maning. Kesel ana di pinggire segara mulih, ana di omah ndelok TV, motone seger niat mensyukuri nikmate moto, ndelok TV sediluk jane ndak sepanik. Mari ngono mari pateni TV-ne nyetel maca Quran. Mari maca Quran, maca selawat. Mari maca selawat sembahyang. Sembahyang wis kesel melok jamiah yasinan, melok jamiah ishari, melok al-banjari. Maca ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Bosen ganti maning ana jamiah jenenge tarekat, zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Melangariku muruk, melanggar muruk ngaji. Diwarna-warna nang Allah Subhanahu wa taala ini merupakan rahmatan minallahi bika. Karena Allah menyayangi kita, wa tashilan alaika. Andai kata warnanya ibadah itu hanya satu, niscaya nafsu kitanya kan bosen. Lek bosen ditinggal, Bun. Lain halnya kalau nikmatnya itu banyak. Bikhilafil anwa'i kelawan bedane pira-pira warna al muta'addidati kang wewilangan. Fa inna mongko sak temene al anwa, fa inna mongko sak temene nafsu tastakhifuha iku milang-milang enteng apa nafsu ha ing anwa, wa tastajalliha wa tasta istajalla yastajalli istijlaan, istajla yastajli istijlaan, wa tastajliha wa tastajliha lan milang-milang genah sira, milang-milang cetha sira, boten milang-milang males, istajla wa tastahliha ngoten nggih, wa tastahliha haon hak niku, lan milang-milang enak sira, milang-milang manis sira, sanes jim niku hak, litanakuliha krana pindah-pindahe nafsu min nau'in saking sijine warna ila akhara maring warna kang weneh, ngoten. Litanakulia krana pindahe nafsu minauin saking sijine warnane taat ila akhara maring warna kang weneh. Ya tileke ibadah niku macem-macem. Nang ati niki kan enteng, cek mboten bosen. Mari ibadah sijine. Mari ibadah niki ngalih maneh, mari ibadah niki ngalih maneh. Terus pindah terus ngeten lho. Wa sya'nun nafsi utawi tingkae nafsu iku ala taduma yento ora netepi apa nafsu ala halin wahidin ing atase tingkah wahidin kang siji. Lan kebiasaane nafsu niku mboten seneng ndelok barang siji. Lu krana ndelok barang siji ku ndak seneng, kita hidup dengan orang harus menyadari bahwa kita tidak harus melakukan satu saja, tapi melakukan ibadah-ibadah yang lain juga ada kesempatan. Bosan ngaji Quran, sekolah, nyekel pelajaran. Nyekel pelajaran agama wis kesel, saiki ngalih nang pelajaran umum. Pelajaran umum kesel kita praktek, terus kita tambah, terus ngoten mawon. Dengan berpindah-pindahnya warna ibadah yang kita lakukan, koyok-koyok nang ati niki kan enteng, ketimbang nglakoni ibadah sing akeh tapi warnane sak warna. Ki macem-macem. Bal tanzuru balik ningali apa nafsu fil ahwali en dalam pira-pira tingkah. Ala taro ana to ora ningali sira annal insana ing sak temene menungso iku idza dawama ari kalane netepi sapa insan ala ta'amin ing atase panganan wahidin kang siji tasamuhu nafsu tasamuhu mongko bosen hu ing ta'am nafsu apa awake wong kama koyok barang wako akang tumiba mali Bani Israil maring kaum Bani Israil. Ngelak padha mawon to. Kula ambek sampean menungso niki lek dikai mangan pancet niku yo kesel. Polahe rek sing wedok seneng mangan iwak klothok, pendino dikai iwak klothok. Ya akhire mblenger. Lek seneng niku aja digenter. Ngerti digenter sampean? Apa digenter? Dioyok. Oleh sing seneng iwak
iwak pecel terong bendino pecel terong. Sak minggu bosen ya. Sing enak niku genti-genti. Sakniki iwak terong, meneh pecel gobis. Mari pecel gobis mben maning pecel kacang tunggak. Menene maning pecel kentang. Lho lek ngeten iso ndak bosen. Nek dikai terus mangan kono maning kadek boleh sing lanang seneng pecelan akhir dikai pecelan to akhire sing lanang kecirit kacang. Kaken mangan pecelan. Ya begitulah wataknya manusia niku. Mboten saged, Bu. Pancen menungso niku kudu genti-genti. Kok jenengan ngrungokne nyanyian ngoten. Lek sik kaitan nyanyian niku dirungokno seneng. Tapi kalau sudah tiap hari dilakukan, tiap hari didengarkan, akhirnya melenger. Bosen. Ngrungokno nyanyian niku bosen. Nah supaya ndak bosen genti-genti. Dahar ngoten genti-genti. Sakniki mangan iwak tempe, meni mangan iwak tahu. Meni mangan iwak tahu, mbene maning iwak ndok. Mari iwak ndok, iwak bandeng, mari iwak bandeng, iwak panggang, iwak rajungan, iwak nus dan lain sebagainya. Muter-muter lu kalau variasi begini seneng. Pancet ngoten sing nglakoni yo rasa-rasen to. Saestu. Mila mandan muga kula kali panjenengan ditakdir oleh Allah menjadi orang yang tidak bosan-bosan melakukan ibadah dari beberapa ibadah yang telah disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dumateng kita sedaya, sehingga kita menjadi orang yang selalu beribadah dan selalu ingat dhateng ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, namung sakmenten ingkang saged kawula aturake salalu putih saking kawula nyuwun agungipun pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.